Manusa kuwi duwe penyakit loro. Siji penyakit jasmani, loro penyakit rohani. Penyakit loro iki sing paling bahaya penyakit rohani. Sebabe penyakit jasmani iku paling notok-notoke iku mati. Mati ngono wae paling-paling. Papane lara nemen mati. Tapi nek penyakit rohani iku sampai tekan akhirat dadine mlebu neraka. Kon duwe penyakit rohani. Penyakit jasmani iku sing ngerti utawa sing ngrasakno lara ya sing duwe awak. Tapi nek penyakit rohani sing lara iku malah gak rumangsa. Nek dhek iku lara. Sing ngerti malah wong liya. Padha bahayane tapi jek bahaya penyakit rohani. Tak cuplik saithik. Sakjane ya akeh penyakit rohani iku. Di antarane penyakit rohani iku ujub. Ujub iku apa? Ujub iku membanggakan dirinya. Rumangsa nek dhek pinter, akhirnya terus ora dienggo minterno wong tapi malah minteri wong. Akhirnya sakanane wong dikoreksi kabeh, sakanane wong disalahno kabeh. Mergo duwe penyakit rohani sing jenenge ujub. Nah, penyakit ujub iku wong sing ketempelan penyakit ujub iku angel dikon dadi wong saleh. Sebab wong kadang-kadang saking ujube terus ngremehno wong. Lah iki lho sing ribet iku meremehkan orang. Senajan to kowe alim sundul langit, aja keman ngremehno wong, mudak kualat. Lan kadang-kadang sing mbok remehno iku luwih mulya katimbang sing ngremehno. Mane Sayyidah Fatimah tau ditakoni, "Fatimah, ya Sayyidah Fatimah, wong sing paling apik ku wong sing piye?" Wong sing paling apik iku wong sing nyawang wong liya iku apik, tapi nek nyawang awake dhewe elek. Iku berarti wong sing apik menurut Fatimah, putri Nabi. Berarti nek wong sing elek iku piye? Wong sing elek ya wong sing nyawang awake dhewe apik, tapi nyawang wong liya elek. Iku sejatine wong sing elek. Biyen iku ana abid iki diceritakno Imam Ghazali ning ngene kitab Ihya. Abid iki ibadah ning gunung. Gak tau awor wong, ora tau maksiat wong pancen ibadah ning gunung. Poso, bengi salat, rino poso, bengi salat terus berapa tahun. Akhirnya entuk ilham kon mudhun ning pasar kon goleki wong sing tukang dondomi sepatu. Jadi nek sepatu jebot itu didondomi, sepatu suwek didondomi. Engko nek wis ketemu karo wong sing tukang dandani sepatu amo iku mau kon njaluk donga. Akhire Abid mudhun. Bareng Abid mudhun kepethuk karo tukang dandani sepatu mau. Ditakoki, "Pak, sampean merdamel ngeten niki pripun niate?" Niatku iku, Mas, siji aku nek mergawe entuk dhuwit terus kena kanggo sedekah. Nomor loro, aku nak mergawe kanggo makani keluargaku. Jarene si Abid sok pinter dek ya, berarti jek apik aku. Dek jek mergawe niate jek ngono aku wis niate wis mung ibadah tok. Akhirnya balik kasih itu jaluk donga. Berarti Abid mau ketembelan sifat ujub. Bareng dia wis munggah gunung neh ibadah neh diperintah karo Allah neh liwat ilham. Abid mudhuna. Goleki tukang ndandani sepatu. Takoki gene raine kok pucet ngono ya. Akhire mudhune ditakoki. Pak, tukang dandan sepatu nderek tanglet.
jenengan kok raine pucet terus sebabe napa? Iku Mas, aku nak nyawang wong-wong ngono iku kok wong kok do apik-apik slamet kabeh. Aku nak nyawang awakku iki kok ora iso slamet. Aku iki slamet ta ora? Aku nak nyawang wong-wong kok apik-apik. Aku nak nyawang awakku kok elik. Akhire abit mang aja iki berarti ngamale sing apik. Berarti wong iki nduweni sifat tawadhu, ora nduweni sifat ujub. Akhire ahli ibadah mau terus nyantri, nyantri ning gone tukang dandel sepatu mau. Nah, akhirnya terus wong loro padha-padha dadi waline Allah. Lho, bayangkan ahli ibadah mergo nduweni sifat ujub, ndek derajate kalah karo tukang ahli sepatu, dadane sepatu mergo nduweni sifat tawadhu. Mane man tawadhu'a rafa'ahu wa man takabbara wada'ahu. Ya tunggale iku cerita sapa iku jenenge? Ceritane sahabat Ansor sing jenenge Abu Ayyub Al-Ansori. Abu Ayyub Al-Ansori iki sahabat ning Madinah. Gak duwe dhewe. Kanjeng Nabi kok Mekah kan numpak unta. Lah Kanjeng Nabi iki urung tentu manggon ning omahe sapa urung tentu. Wong suge-suge wis do kriasi omahe, wis nyepaki daharan kok Kanjeng Nabi karepe ape dipinarakno. Lah Abu Ayyub Al-Ansori wong ra duwe tawadhu. Mosok Kanjeng Nabi mampir ning nggonku aku wong ora duwe. Bareng Kanjeng Nabi tok Medina, unta iki karepe ape dijak menggon nggone wong sugih iku mau, tapi Kanjeng Nabi dawuh aja. Untaku jupuk ganduli. Untaku iki ana sing ngersakno Allah. Ning ndi engko lerene untaku ya iku sing ape tak nggoni. Akhire unta iki mlaku terus. Bareng mlaku terus, akhire unta iki terus leren ning omahe Abu Ayyub Al-Ansori. Abu Ayyub Al-Ansori ora mbayangno, ora ngira, ora ngenangen ape diampiri Kanjeng Nabi. Mergo Abu Ayyub Al-Ansori iku sahabat sing duweni sifat tawadhu, ora tau ngremehno wong, andhap asor akhire Kanjeng Nabi malah pinarak ning nggone Abu Ayyub Al-Ansori. Mulane wong nek kepengin mulya satu, aja nduweni sifat ujub. Nomor loro, aja ngremehno sapa wae, walaupun wong cilik tukang nambal sepatu. Engko insyaallah derajatmu diangkat karo Allah. Bakal bermanfaat